Mbak, gak pengen dasar ngambil sing anyar iki. Apa itu? Ya, kita. Digolek wis bar sok nganu ae foto-foto wae. Oh gitu. Nek sampean pengen. Coba Jadi, coba. Ini sing Yang mana? monggo dimakan piye? Sama yang ini. Nek omong, Mbak. Belajar kalau piye. Tapi enggak ini. Mbak, ki aku terlalu tak anu gak apa-apa, video gak apa-apa ki aku. Ini panjang. Iya. Oleh apa gak? Ini Gak besar. apa-apa, it's okay. Wedi aku, tekan ono sik wedi aku. Oh, cetek kok malah. Oh ya wes. I'm sorry. Monggo nek mangan piye ceritane? Eat, Ah, please. eat apa? Eat apa? I am sorry, I'm stupid ini. I am stupid. Stupid apa ki? Gak iso ngomong Inggris. You speak English. I am not speak English. I am stupid. Tapi Mbak sampean gak pengen piye anyar ki lho. Tapi enggak ini, enggak terlalu. Oh, pengen. Enggak masih nek dienggo foto-foto. Oh, terserah lagi foto. Kan jenengan nganggur rugi sama. Rugi piye to ki? Apik-apike ya Bu Mbak ya. Sampeyan pengen priwet atau gak Kayak iki? dewe ini gak rugi. Sampeyan pengen priwet ora? Enggak harus sih sebenarnya. Pengen masak gak? Tak Saiki golek tukang dimasak foto. ya? Saiki lho. Berapa lama? Oh. Berapa apa gitu nih Atik? Berapa Ya lama? piye? Ya 2 jam 3 jam. Waduh. Lu foto apa aku nek ngono aku muni kene kok. Lu foto ning ngarep gebyo ki lho bisa lho. Tekan nek ujung ki lho ganti sa. Padahal sih. Ini berarti Oke, guys. proses Iki nih. priwit Langsung priwet iki. teko langsung diplokoto. Ini kene. Proses gebyo. Bu Ari nanti dipriwet lagi ya. Kok Bu Alis. Bu Ari. Bu Bu Evi. Bu Evi. Bu Bu Evi. Kudu Ari Reza lo ya. Ya. Sempet tangki ya nek. Ki Ari Jeling kok. Temen tuh. Hari anu. Tapi yang harus cowok. Yang rambutnya panjang itu. Boten, boten iki kita hasil iki mak. Untuk tenang nak. Relax. Tenang no pikirin jenengan. Ini kan apa? Rumah. Maaf Bu, nek gadah asam lambung. Kan ngeset kan mak. Lha kayak tak masak nih kengko sapa sare mangan. Ya. Oke, ditunggoni karo seniore. Jadinya seperti ini karena ini natural dulu. Mbok Doli Saritoga. Apa sih? Enggak. Ya teh, padahal iki lho kon jualan iso, tapi nek anak yo ditut ning ngene iki terus. Nek trai kok pitik ngedok lho pokoke. Untunge ora ngendok. Kayak ning pinggir dalan ya lho, Po. Heeh. Iya teh. Yo ben go turu pas dalan. Kilo sepil dekor baru. Biyu dekor kok gendeng digawani ngalor ngidul iki gak pecah kabeh to. Piye to ki? bar mangan sate. Oh. Kali-kali no. Tambah gizi nak nyeruduk ben rada banter kaya. Alah wis gak kena nggonmu mbok seruduk. Lah iya, kisinan iki. Dan gisinan tenan. Karena ingah-ingi to we. Kapokmu kapan we? Salahe. Tapi kan yo aman untuk selamanya ya. Gila. Ngalian gon. Dikono gurak gendirene. Lah piye wong taraya matane Lah kali. nang kamar lo tak sepai kloso ngono. Wis dijereng ning kloso kasur. Wis kene. Bareng goleki sentang Ngaji. Jujur ngalor berarti. Allahu Akbar. Sini, ini dekor baru.
Nunggoni wong bongkar yang mau acara nikahannya hebat, the best, der, jreng, konteng-konteng. Iki lho, Sing di sing konteng-konteng. sing konteng-konteng iki. Lah ditu di. Ini ready, new decoration. Punyanya Manohara Collection, sidennya Indonesia. Jawa Timur Indonesia. Betul klambi kok piye. Engko nek gak disuwuk kuwi kok gak anu, ya teh. Suwuk sik. Aku, Heeh. aku disuwuk malah balik bendal. Iki lho suwuken, adiduk iki disuwuk sik. Oh, iya, wes. Heeh. Luput lu. Lha iki lho wong ayune ngaleng lho. Klambi kuning kene lho. Iya. Lho malah. Ya. Ya, sakmene biyen iki terus sesuk diangkut apa? Tuku kenter. Tuku apa? Gatra apa? Traga. Iya, gatra iki pakanane. Lan, kowe wis dikai pura, digawakne pura. Piro? Tak botol gede iki lho. Iya no. Foto. Jaluk awak gak dikai jaluk pokoke. Iya, wis ta. Golek amunisi sak ketip trimo ndek Elsa Pak. Isuk apa teh? Iya. Agen mah pokoke ngandi to ngono Ya ya heeh. Dadi ku isuk-isuk legakan ning ndi ngono. Tolong antara sampean sama ngetokne dhisik. Pakai weteng apa ndodok. Ngono wae lho. Medhek itu. Terus sak geleme ndodok oleh. Arep digo prewet ke lho diresiki. Kok Iki yo diparake ngandi. Ki lho, tacik iki gek ya arep payu ning dia ya tacik kok ayu men wedake iso. Pedake iso moblong-moblong delok lebih. Iya. Kuwi mung sak kental apa mbok nggo kabeh ngono apa piye? Oh, fotografernya udah datang. Tak apa sih? Loh, dipacai. Iya, Ora aku ngrata piye dodoku. Nggih niki aku kok, Mbak. Diwae susu pasangan. Kalem Awae ali. di Vietnam kan tak metem-metem iki kok. Nggih. Kali dene. Oh, kula. Nggih. Samene to kacar semak cilik. Aku ora tau ngono tapi ana fotone Cilik ngene nggih. Dur. Iki seksi, cantik banget lho pakai. tapi ketok Emil wis seneng sing Terus engko Emi kan milih iki apa iki ngono wae, wis kan milih. mungkin kalau ada yang lain seperti itu nanti merahnya dibawa semua Sempat kok, aku kan digawa. Nah, gini ki cantik lho niki, bener. Gitu dengan pakai pisang. Gua aku pengen seksi, Mbak. wis kae Bu Sing- Kak, sing kae lho, Mbok, sing anyar lho. Iki lho, Mbok. Napek ngeten iku. Oh, malu Ndi kok? Kak, wis tak goreng kok. Iki lho. Oh, jadi sing anyar. Niki Mbak, nggih. Gini kita Pak. Nggih. Oh, nggih. Coba gak dari kopi? Mas Puput. Lu Mas Saya tapi kok remang ini. Sanye. Kan tiang kesane. Wong yo enak no. Lah, padune ra jan piye. Apa pingan lo? Drenge pas ketemu Pas ini. ketemu ae. Oh iki Mbak, ono iki kopi. Ya sekarang oke. Nah, Dikit.
Temu jreng itu lho. Wah, kita terbiasa susu. Dan cepet-cepet aja, Bu. Ben ada bedanya. Bu Evi ku ya dibasahi. Ya aku sampun iku nggih. Karena ini nari gambyong barang. Lho, bukan aku ya, Bu, nanti gambar awan. Loh, Bisa lebih lah. aku mau sebesan Tapi kan. lho lah besar Saat ini tren, Bu. Hari iki lho sing iku. Hari kan hari. Sakit jangan, Mbak. Lho iki biyen Nari ngece, we. iki lho. Masane, pok kowe. Nah, kowe Hmm. sama memang itu. Totok kerot. SMA aku sering lomba. Lho. Kabupaten. Tapi Mbak jenenge bahasa lho hari. Peres. Tak kematian sakjane niku. Ya aku nari dhewe karo bojone ya, Mbak ya. Ini mendina. Kowe nari semut to, Mbak? Sering Cepet nakal. Pokoknya dhewe kok tak joli. Bikin lemes toh. Siapa toh? Mbak Natasha. Iya saja. Tapi aneh. Selama libur keluar sama siapa? Terus aku Nagih apa werene nagih apa? 70.000. Batore diwehi aku gak diwehi. Yo ora nek wis bareng entek. Karena setoran langsung. Ya wis nek salahe nggek kowe. Batore 70 dindumi aku gak lho. Iki Aku lho aku Ya wis. padahal aku ketisuk lho yo ngene-ngene. Yo. Salahe kowe nggek ya. Di rumah samu, aku. Ambil. Yo yo kok yo jaluk anak kowe ayo protes. Yo wis ora kurang wae ya kok. WDW. Salahe padha minggat. Lah terakhir wis bengi ra minggat lho. Masalah ning aku. Oh ngono yen total 70 lho. Anu bukti kok. Bangetan lho. Padha krune aku teko isuk gak diwehi 70. Oh ya rojak kuwi iso. Yo toh. Aku lo ngingeti vlog itu aku wis meneng lho, Dok. Kowe kok iso padha ngale. Tak ewangi ngomong. Gak wani tak ngomong. Oh, ala wani lho tapi ora dikeki aku ki. Tak ewangi ngomong. Ya wis, omong bos 70. Jiro lupa mau 6. Anu 70 yo mie ayam bambu yo. Alami ra kerja iki pokoke 70 iki titik keselah. Beluruk ya. Iya toh. Willy WA. Ya apa? Ya saya nggih. Tiba-tiba untuk duit kok. Beluruk gitu. Sekecil-kecil. Iki bau lho. Pasangan. Sebenarnya. Aku dinyang ora aku. Lho. Mbak es ganti kene rumah itu sama apa? Ya. Gak apa-apa, Bu. Kanen payu nih. Teh bature ya. Soalnya ini kecenderungan mangkal. Padahal iki lah bedane karo mlayu padahal nih. Ora tenanan. Itu bagus. Jak mesti anu kaya motong iki kan. Kepretek sinden. Heeh. Wilis. Tanggung ya. Are you okay? Okay. Are you ready? Ready. Masih celoknya. Iya. Dok, Gak iso aku. Nyala gak iso ngono jaluk 70. Ngono kok jaluk 70. Kita tugas ra gelem. Mboten saged Bu nak kula nang lokalan kene saged Mas. Peti. Iya. Sama kan ngomong. Sebenarnya lho, minta MCI. Oh, tempat HP-ne iPhone lho. Ya ada Layakne kok dijudohne anune telu. Bae oleh nyibal iki lho. Lah kan tunggal Endra. Endra nek duwe HP anyar yo ngono kuwi. Lah. Ngono terus. Iya. Dibene bobane telu. Delok iki, masalah ayune ngene. Ora rugi to ben Awake kok pucet kok ngeden-ngedeni Ya mergo nyengkok. Alah, alah, gawe boba telu iki, Mang. Im. Halo. Nah, Are you ready? Ya cep jangan. harmoni iki bojomu ayu ya ora iso ya semeneng ae wis. Maaf ya Mas. Anak gue bisu kabeh ra iso. Iya, ngandani iya jadi. Iya Mas. Iya. Ya, Iya Mas.
Isomu ya beautiful tak ada. Beduk ya? Ya. Iki beduk nek blongor padha pantene ya. Cuma aku ireng ngono. Semua ya. Oke. Ever. TikTok. Cantik lah. TikTok live. Cantik. 690. Hoeveel? 700. Hoeveel? Single. Hoeveel? 700. So detik. Kijkers. All bijna 700. PJ ki 100. Apa iki? Mangan. Jaran Jaran Bang. Anu gunting, Mbak. Artinya jatuh. Piye kan? Kicau mania nek gak iso wis ngono tok jan. Oh, dipotong nggak? Ini dirapi. Nek gak iso yo. Oh, yes. Mbak, ayo, Mbak. Mbak. Apa? Apa iki jenenge? Ceplek. Aksesoris Aksesoris. duk, aksesoris duk. Gak nangkep gak kedelem boten ayune wedok gak. Cepet duk, cepet Jarum duk. betul. Lucu ya, Bang. Lucu ya. Oh, baru Lucu. Eci, Joki bapak. Apa toh? Lah, Takar misar lho. lha kok tak jarume mesti dibatek iki beduk kabeh, San. Nanto beduk iki. So imbang ya. Permintaan ibu iki njaluk Jawa iki lho. Crazy. Stupid crazy. Enggak. Ya, yuk. Ya. Kalonge. Cantiknya. Amin. Apa tuh, Mbak? Oh, sampe mulai biru. Lha wingi ndekmu Yang paling ada Mbak. 3 bersaudara ini, Bang. Ya. Nggih. Apa bahasa Inggris apa? Jarian. Yes. Jarian yuk. Dari jarian. Jarian. Nang rene ong. Lo gak ngawai lo. Lah gak rebo sapa. Betul apa Mbak guyon. Ini kalau ada kelincingan. Belum tentas. Apa toh? Bu omong. Piye lek mung ngakon. Anu to. Sisile mbak nih. Ayo dari ini, Guru. Duk, duk. Piye? Tak ganti karo Melayu iki. Mbak anu Lah sak kowe ae kok sih Mbak. mbak tapi takene anang kiwat wir wedok. Tak kira mas gorengnya. Wes tak goreng kabeh. Sing digowo iki lho, enggak tak pilih ngono pisan. Iki Jogja apa Solo, Mbak? Solo Jogja kabeh. Omongan bojo mbak aku kan boleh bojo kono. Sepakan lu bukan gitu. Mbak iku apa nih? Aku golekno bojo kono, Mas. Aku. Piye? Lah Golekno bojo kono. Piye nek ngomong piye? apa? Kon golek nek anu. Superman for my dad. Ayo. Ndang muni kon golek lanangan ngono lho. Ya. Tak kira. Ya anak-anak ayo. Ya Allah ayune. Ya. Beautiful. Beautiful. Ya. Oke. Always beautiful like her mom. En ook gaan we omkleden. Right? Voor de zin, ja? Always beautiful like her mom. Betulan ta ya, Nom? Iya. Ireng kan bojone lho. Foto ini di nganu di tempatnya ya. Ketok. Iya, diketok. Mama, Saya pengen moto-moto HP-mu tapi ini. iki lho, kayak kan iki lho, Ma. Kamera iki. Wow. Handsome. Eh, Handsome Pak, handsome ta? show. Piye to? Mooi. Mooi. Mooi.
Luki ini kelar. Aduh ki bahasane piye ki? Heboh. Mbak panano ya, Mbak, bersatu ya, Mbak. Hadap kanan, hadap kirinya. Belum. Coba dulu. Tak settingnya dulu. Lengker ngiwa, lengker dengan. Coba Kita pernah masuk. Hah? Ini. Ya ditutup ya, Mbak. Wis aman. Oh, aman. Wis aman. Apa tak? Kameranya lagi ya. Sama betul. Sama betul. Halo, Oh, kan boleh. Ora. Lho kayak kita ngene nih. Gak mandek lah belum lah, Pak. Yang jelas wis. Jujur oke. Ya, lagi yang rapopo. Iki gak kedewe taplaknya apa ta? Dule ta? Enggak, orang juga apa. Elek kurang tradisional. Kan wes sing tinggo gendong manten kae lho. Abang ya? Gendongan. Ya. Gendongan bae. Ini Mbak. Iya. Pono justru ngamuk ke pono. Enggak. I'm sorry ya. Dilempit. Enggak glembrek-glembrek ngono, Mas. Enggak toh, dadi loro iki dadi loro. Kamu mau di anu gelambre kamu mau. Glembrek-glembrek ngono, Mbak Win ki kok. Ya ampun. Tradisional. Ya, maintenance project. Ya. Ini porsinya gini. Hah? Enggak belum. Belum aja. Nanti tak ajari. Dulu. Ya. Sedot. Ayo bahasa Inggris masuk saya soalnya piye lah ngomong. Bedala kita. Aku Pak, di sini, di sini, di sini. Masuk ini. Pelan sadar. Seramnya sini dikit, seram sedikit Pak. Oke. Nah, gini. Kurang ke sini Pak, kurang. Terus seram. Seram sini. Nah, dikit lagi. Tangan ini gini. Mbak, lihat kameranya gimana? Look at this. Kamera, sini ya. Kamera.